kaya ilang. Mau nih taruh ning di cipos mil owen ya aku sampai ilang. Harga diri wong wadon. Nampi bali jalur pegatan. Bos Mil Owen sing paling eman dewek. Cari operator aja. Aduh lagunya, aduh si lagunya, aduh. Iya, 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 iya. Kaget dok. Orang ketemu-ketemu blendok uane kebek ya. Bos Mil Owen mah ya tau, aduh. Bos Mil Owen. Ya arahnya gue pada kayak bis all over, gue mil. Apa sebabnya, apa silantarane, rapi balik kon matu talak. Maksudnya? Kian tega ngingkari
kawan eman sing duwe lapak HP paling eman sing arjewi nangun iya lapi paling kon matu talake nok Aprilia nok Jayumi wis diputer lagu kulku nok Jayumi wis diputer lagu kulku Jagate udan kini ya.